Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ingkang dangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Crita Cekak. Anggitanipun Joko Sulaksana kanthi irah-irahan Sandal. Desa lurahan ora aman. Akeh wong padha kemalingan. Dina Senin kang kemalingan nggone Pak Supri. Dina Rebo kang kemalingan nggone Pak Udin. Malem Minggu kang kemalingan nggone Bu Sarmi. Barang kang dicolong uga maneka warna. Ora mung wujud dhuwit utawa barang kang bisa diedol, ananging uga barang kang kadhangkala nuwuhake pitakon arep nggo ngopo, yaiku klambi jerone piyayi putri. Barang kaya ngono arep nggo ngopo kok dicupuk padahal dadi maling kuwi toh nyawa. Kaya sesanti nututi layangan pedhot, tegese ngoyak utawa golek barang kang resikone ora satruju utawa setimbang karo resikone. Minggu bengi Pak Lurah ngundang kumpulan pamong desa lan perwakilan warga. Ancas saka kumpulan kuwi yaiku bakal nambahi papan kanggo rondo, yaiku mapane ana ing omahe warga. Saben RT bakal ana omahe warga kang dadi pos rondo. Dadi awit anane rondo ing omahe warga, saiki cacahe papan kang dirondani sangsaya akeh. Rondo bisa lumaku kanthi tertib. Para warga padha sregep nglakoni rondo mau jumbuh karo jadwale. Rondo kawiwitan jam 21 utawa jam 09 bengi nganti jam 5 esuk. Kemis sore bar maghrib ana lelayu. Mbah Cokro kang yuswane wis 90 taun seda. Mbah Cokro sawijining sesepuh kang banget diajeni ana ing desa lurahan. Mula sawise ana kabar lelayu, akeh warga kang padha lelekan tekan esuk. Kejaba kuwi kabeh pamong desa wis jelas padha teka menawa ana wargane kang seda. Iki mengko rondane piye, Kang? Lah ana wong seda e? Pitakone Saman marang Kardi. Iya ya, piye ya? Menawa mrono kabeh pos rondane bakale kosong. Wangsulane Kardi. Piye Dar? Pitakone Kardi marang Sudar. Kowe piye to, Di? Ditakoni urung mangsuli malah ganti takon aku. Mbuh, aku wegah mikir. Wangsulane Sudar karo rada sewot. Nek panemumu piye, Bur? Pitakone Saman marang Subur. Menawa gentian wae lemrono piye? Kandhane Subur. Wah, menawa ngono aku sarujuk. Cocok, wangsulane Saman. Sarujuk, wangsulane Sudar lan Kardi bebarengan. Yo, menawa ngono aku lan Kardi budal menyang nggon Sripah jam 21 tekan jam 00.30. Sabanjure menawa aku balik menyang pos rondo, Sudar karo Subur gentian menyang nggon Sripah nganti tekan esuk. Ngono ya? Kandhane Saman.
metu terus lumaku. Saperangan warga ana ing papan Sripah lan saperangan warga ana ing pos ronda. Maling, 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 ana maling. Mara-mara jam 3:00 esuk ana wong tulung-tulung amarga kemalingan. Krungu ana kang kemalingan, para warga kang tangi banjur melu tulung-tulung lan titir nabuh kentongan. Malinge ngetan, malinge ngetan. Kandhane Pariya nalika ana ing prapatan. Ayo malinge mlayu ngetan. Kandhane Bayu karo mlayu nututi Pariya. Endi malinge? Dak gebukane. Metu kowe nek wani. Ngono sumbar lan penantange Pariya. Pariya, Bayu lan warga akeh kang padha mlayu ngetan. Ananging nganti tekan tengah mulak kang ana ing desane bablas ora bisa nemokake malinge. Srengenge uga wis katon padhang. Pandom jam uga wis nuduhake jam 5:30. Wusana amarga wis padhang, para warga padha bali menyang omahe dhewe-dhewe. Kabar kang sumebar kang kemalingan mau Bu Suryani, sawijining randha umur 40-an taun kang uripe ijen amarga pisah karo garwane lan durung duwe momongan. Bu Suryani kang sewengi kuwi angel turu kok ndilala krungu ana swara saka lawang omah mburine. Sabanjure Bu Suryani nginjen saka sawijining jendela kang ana ing sacedhake sumbering swara. Senajan ora patiya cetha, Bu Suryani weruh ana wong kang ngongkek-ongkek kunci lawange. Bu Suryani banjur bengok sarusane. Krungu sing duwe omah tulung-tulung, maling banjur mlumpat pager omah mburi. Sabanjure ora itungan menit para warga padha tangi lan ngoyak maling kuwi. Senajan lawang ora bisa dileboni, nanging Bu Suryani panggah kelangan memean kang wektu kuwi pancen durung dientasi. Pangirane Bu Suryani sadurunge nyoba ndongkel lawang, maling mau wis njupuki luwih dhisik memeane. Dina kaping 3 sawise kedadian kuwi, Sugeng lan garwane ditimbali menyang daleme Pak Lurah. Kang nimbali Pak Kadus Krajan Wetan lan Kidul. Geng, saiki uga kowe lan bojomu disuwun sowan daleme Pak Lurah. Kandhane Pak Kadus Krajan Kidul. Mangke kula nyusul mawon nggih, Pak. Wangsulane Sugeng. Ora bisa, kudu bareng-bareng. Kandhane Pak Kadus Krajan Wetan. Wusana Sugeng lan bojone sowan Pak Lurah dibarengi Pak Kadus Krajan Wetan lan Kidul. Ing daleme Pak Lurah kabeh pamong desa lan saperangan warga wis kumpul. Klebu Bu Suryani kang 3 dina kepungkur kemalingan. Weruh tekane Sugeng lan bojone, para warga banjur padha dehem-dehem lan ana kang kandha. Iki to malinge. Bojone kayane ya isih kinis-kinis. Ngerti men ana randha ya. Antemi wae pal. Pokoke akeh swara-swara kang ditujokake marang Sugeng.
Senajan mangkono Sugeng panggah anteng lan tenang. Sawise njagong Pak Lurah banjur ngendika, "Geng, aja ndadekake kageting atimu. Kowe lan garamu tak kon mrene." "Inggih, Pak," wangsulane bojone Sugeng. "Inggih, wonten menapa nggih, Pak?" pitakone Sugeng. "Kowe sakloron isih kelingan to kedadian durung suwe iki? Bu Suryani kemalingan, senajan malinge tekan saiki durung kecekel, ananging dilala wis ana barang buktine, yaiku sandal kulit kang ketinggal ana sacedhake pager omahe Bu Suryani. Sandal kuwi ditemokake Bu Suryani esuk sawise malinge mlayu. Kang ora let suwe banjur digawa menyang kene. Sabanjure aku golek sisik melik, kira-kira iki sandale sapa. Adhedhasar laporan saka pawongan kang tak kon goleki. Iki jare sandalmu. Bener apa ora?" "Leres, Pak. Menika nggene Mas Sugeng." "Kowe iki piye to, Mas? Kok malah dadi maling? Ana omahe rondo barang. Sing digoleki iki jane apa to? Mulakno tak ematke pirang-pirang dina iki sandal kuwi ora ana ning omah. Jebul." Kandhane bojone Sugeng karo nangis. "Ngaku wae, Geng, timbang kowe dimasa," pambengoke warga. "Yen pengin poligami sing cetha, rasah malingi rondo barang." Warga liyane melu nyuwara. Para warga kang sakawit njagong banjur padha menyat. Weruh kahanan kang saya panas, Pak Lurah banjur ngadeg lan nyuwun para warga tenang lan njagong maneh. "Wis, para kadangku kabeh, sik tenang ya. Sugeng iki ya tanggamu, warga kene. Aja tumindak sakarepe dhewe. Sugeng durung mangsuli pitakonku, mula ayo dirungokake. Sik, kepiye wangsulane Sugeng?" "Inggih, Pak, leres. Menika sandal kula, nanging..." Durung rampung anggone matur mara-mara, bojone Sugeng bengok maneh karo nangis. "Walah, Mas, jebul bener pangiraku, kowe arep tumindak nista. Ayo dimasak wae sadurunge digawa menyang kang berwajib," kandhane sawijining warga. "Sedulur-sedulurku kabeh, sing tenang ya. Sugeng durung rampung lekanda. Dirungokake sik nganti rampung kepiye katerangane Sugeng. Ayo, Geng, saiki matur maneh." "Leres, menika sandal kula. Nanging sampun gangsal dinten menika sandal menika dipun nampil dening Kang Pariya," ngono katerangane Sugeng. Krungu ature Sugeng, kabeh padha meneng lan pandeng-pandengan. Wusana Pak Lurah dawuh Pak Kadus Krajan Kulon, Kadus Krajan Lor lan warga cacah 8 kon marani Pariya. Udakara 30 menitan sabanjure Pariya tekan daleme Pak Lurah. Sawise njagong, Pak Lurah nakoni Pariya lan ngandharake cerita saka Bu Suryani lan Sugeng. Wusana Pariya ora bisa swala maneh. Ngaku menawa kang dadi maling ana ing daleme Bu Suryani pancen dheweke. Sandal kang dienggo pancen sandale Sugeng kang 5 dina kepungkur disilih kanggo kondangan lan durung kober mbalekake.
krungu kandhane Pariya, bojone Sugeng lan para warga kang mau padha cubriya marang Sugeng, banjur njaluk ngapura marang Sugeng lan nyedhaki Pariya. Sadurunge ana warga kang nyedhaki Pariya, para pamong kang ana ing kono banjur ngubengi Pariya supaya ora dimasak. Karipta dening Jaka Sulaksana. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 17 tanggal 6 Desember 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun.